Yeah.
সেবাকান ভূষণ সূত্র মানে কবার্ণ
Sangiwar kusaya dangu saya inggil katon senari jagat pos katon mulok dwinging kebat papan lor gitu ritan kulon senari jagat kang samrut bibiyoto rebut ejo rebut kekulung paran diri katan onenging madani kekulungin projo utawing pertapan ingin mapan wonten ing pertapan pring sewu datana mewujud ing pertapan parandene kekumunge hanelai dasar linenggan pandhita ingkang nedheng pinongwong dening dewa kula kathah sangganing para cantrik manis jagan indung-indung ngulu guntung ingkang samya mangarsa mangersaning sang wiku lajeng datan kantun Raden Harjuna miwarat den Werkudara diwasa sangganing para satriya kapilut suwiteng sang wiku debya sinten ingkang kepareng lenggah madaning pertapan pring sewu nenggih menika ta warnane ingkang peparap sang tapa begawan Astro Jingga ya sang tapa begawan Astro Jingga dalam membutuhkan Brahmono saking paredin parandini kekungi hanelai kasih dengan kasekten dinangkung bebasan tinata mendat jinro menter tinumbak bengkung sinuduk utung turto kawur wedo kawur batos sampun gak cakup ngomong topo sak ninggiling curiga ingin dening lampai lo datar mokal orang ngomongake sangganing para kawula alit nadyan sangganing para brahmana satriya nalindra kateng samya sumuyut manjing dadi siswaning sang penemban Astro Jingga bila nadyan pertapan pring sewu amung sakyuping payung parandene katingal kaya dene wujuding praja kata sanggaran para cantri ingin samyo mapan wontering sakti wotenganing pertapan pring sewu ini mengajapi kantuk daya saking sang tapa begawan Astro Jingga perisal juga sang menembah nedengah wontenakan panggian sanggaran para cantri mangunyu jejagan aglar sanggaring para santri nganti kaya samudra ngrok ing daratan jejel riel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poso parandene katingal tijung jinem madaning pasewakan pertapaning pring sewu sedaya nenggo mijil losang perembahan Astro Jingga anyaring suara bendimanya ngangungkung kawi tinggal kadirakan sangganing puro jejanggan wijiling sang penemban agar yuk bumbung menggaling sangganing puro cantik dan tiku mau wijiling mangat juga dari ngababari lisan yang ningkang sasongko kumanyar
tunon ning pasewakan busana maneka warna peteng udyana yang panjang sarwaro mo renggeng manik noro Wata Obro Prabanyo kang sumirat Obro Prabanyo Dora sembrono to Sumirat Kenyaring tejo leliwaran lir ki lat sisiring datin Wimpo kekondam re Ninging Katiyuping maruto Maruto Mantu Saparan mengambar Ungas Tari sedengkang Sinewa Masri Wes, Keteka-teka ya aku Ngomilaheng Awi genomas tu purnomo sidem Sing gede pangapuramu ya siswa-siswaku nganti aku telat nggone metu nang pecerabaan mergo aku keturut Raden Janaka ya Raden Permadi padha kandhil harja sak praptanira ana ngarsane wong
sawetara lenggah mari kelu kadhemuka kan jeming Bantala padha kanthi harjo sak praptane lho Raden. Kam sami nanging kawidadan miring sambikala kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk penemban tak tampa gawe gedhene nganti kula liwat puja pujiku tak empan ana Raden Janaka. Wupun dinggo jimat paripendayan ana ing kasantosan dikemenake nggone ngadhep nang ngarsane ingsun. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Wis suwe sampun sawetawis. Sing jeneng wong arep gayung ilmu kuwi aja kok ngenteni sak jam, rong jam, telung jam, sedina nek perlu. Kudu dinteni mergo ngelmu iku kelakone kandil aku. Lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangegese dur angkara. Inggih. Dadi kok arep entuk ngelmu kudu nganggo laku ngenteni marang guru ingkang bakal menehi ngelmu. Inggih. Iki wis tak siapke ngelmu kanggo Raden Janaka. Napa menemban? Ya kuwi koran iso malih dhuwit. Iku aja tok anggap sulapan. Nanging iki ngelmu sing ora saben wong duweni. Inggih, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Diprayogake ya Raden. Sampun mboten kirang prayogi. Anakku siswa Raden Werkudara padha kanthi harjo sapratamu. Slamet tekan aku. Ora luwan sewiji apa. Astro jinggo guruku aku ngaturake basaku katuro. Tak tampa gawe gedhene ngatiku ora liwat pangestuku tampan ana. Tak gegem dadiake jimat. Prayogake le jumeneng ya. Yo wis ora kurang kepenak. Mbok dijajal sekali-kali lungguh. Ora iso. Ya wis nek ora iso aja dipaksa. Raden Sencaki padha kanthi harjo sak praptamu tansah nanggani kawidadan merban. Lujeng bekti kula kunjuk. Tak tampa gawe gedhene ngatiku. Sawise kabeh padha setata ana ing jroning pertapan. Iki jroning pertapan iki kabeh para siswa-siswa saka pirang-pirang grup. Ing padha rawuh ana ing pertapan pring sewu. Ya kuwi saka PWKS kene dhewe. Sobat ngebiar. Sobat ngebrok. PWKS Jabodetabek lan kabeh wae sing padha rawuh. Akeh sing padha siswa-siswaku sing padha saka luar kota. Inggih. Iki bebas wae le omong-omongan iki. Ora kaya rasa kaya wayangan biasane. Bubar jam 12 ya apik, bubar jam 11 ya apik. Bubar jam 1 ya apik. Inggih, menemban. Ora bubar ya ora apa-apa. Dina iki acara ya kuwi mahargya. Universari. Yuni iki wedok. Perseri iki lemu. Wedok lemu. Engkang sepisan mula kabeh siswaku padha tak lumbokke padha. Bakal tak paringi sesorah. Wewarah. Apa ta sababe kok iso dadi kaya mengkene? Iki hasil jerih payahe para siswa-siswaku, para cantrik-cantrikku yang memang wajib diacungi jempol. Meh wae muni aku mah. Mana? Sing sasuwene padha berusaha, wiwit saka awal ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit dulu, bersenang-senang kemudian. Inilah hasilnya. Karena hasil perjuangan
para-para sing padha wis kebacut apa anu jenenge kuwi berjuang demi ya kuwi bosku sopo guruku maha guru kowe dadi siswaku aku gurumu ning aku sing dadi guru jenenge maha guru yo ya kuwi pokoknya rata sebut jenenge engko ndak kowe genti Suwitandana ora suwito aku kendaan siswa yo iso dadi suwijining apa ya apa mergo rung madang iki kok ya rasane kaya piye ngono iso dadi mujudake cawet channel sing paling akeh sing padha sekap sekret iya modar iki engko sing teruske lakon mbok pecah ndase iki engko nyata aku arep nyoba karo wiyaga-wiyaga kuwi lak gawe lakon ini kira-kira engko iso do ngarang lakon apa ora oh dadi berusaha ngarang lakon ora mung lakon sing wis ana dicakke kabeh iso ngene iki engko tak nehi dayawan sapa terus apa jenenge engko critane piye sak teruse piye aku arep ngaso karo kudu yo ora apa-apa kesenengan aku nek ora demi rombongan-rombongan baju barat iki gembang aku ha tak nggo ngaso padake iya larange suaraku iki ha iya ben awar aman aku kok arep gleleng aku arep nah saiki ngene iki do semangat iki ya to do entuk dhuwit ta entuk iki cocok do padake do sambatan ora pas lek ngudak wedang mengko pras kok iki nyinden kok padake nang angkringan apa to sababe kok iki tak lombokke mergo iki mengenang-mengenang anu kok mengenang memperingati hari ulang tahun nah apa to sababe kok diperingati bareng-bareng iki ngene Werku Jara aku kuwi sering melihat utawa kerep ndelok suwijining brahmana sing maune kondang kawenang-wenang cantrike akeh terus bareng brahmana kuwi wis ora kondang utawa wis ora ana cantrik sing padha suwita kuwi do teng klelet ora karo-karuan. Mula iki gawe ya kuwi manut karo ombyaking jaman saiki. Streaming. Streaming ki apa? Streaming iki katok sing kaya rendan ngene lho. Wah, kowe ora ngerti to ora ngerti. Durung. Sing kaya saringan tahu kae ning dienggo katok. Wis streaming. Streaming ki apa jenenge? Iki iso dipancarke tekan luar negeri, tekan ngendi-endi terus akeh sing padha subscribe terus akhirnya awak dhewe entuk royalti saka Pak YouTube. Nah, duit royalti iki nek saya akeh saya akeh suwe-suwe iki iso dienggo penguripane para cantrik-cantrik kuwi nek isih ora nabuh. Nek isih tuwa, do perot. Ana sing lara barang. Ana sing ngomongi ra tetep. Kuwi sesuk bakal tetep entuk duwe. Sindan-sindan barang iki nek do ora payu, elek rupane. Saiki do ngleleng ayu, mripate dinae biru-biru iso mblalak-mblalak. Idepe dikai apa jenenge iki? Idep pasangan iso jentit. Sing ra duwe bokong kae subal iso jentit. Sing kurang gedhe disumbal iso gedhe. Kuwi kabeh sesuk nek wis tuwa ki wis ora bakal ora kaya ngono. Mula aja aja gleleng. Selagi masih bagus utawa cantik ki aja aja gleleng. Sesuk nek wis tuwa wis ora ana wong ngejak nyinden, kluwap-klawop nang omah. Kemulan
kemulan udung serbet kaya aku ngene iki. Wis ora ana wong gatekake. Lah kaya ngono iki perlu diperhatikan secara finansial. Rasa bingung lho, kowe dandan Werkudara, dandan Janaka kok omahe kaya ngene iki rasa tok gagas. Iki pancen niatku ora tenanan. Nggih. Mekaten. Nah. Ya kok ndur ngedaton yo. Dereng-dereng kok kundur ngedaton. Ayo kan bahas apa wae coba jajali. Penemban. Apa Janaka? Kula badhe nyuwun periksa. Sangkan paranipun tiyang gesang menika saking pundi? Wah, pertanyaanmu iki wayang banget ta. Sangkan parane wong urip iki saka guwa garbane ibu. Wis ngono wae. Kenging menapa saged gesang diparingi karo sing kuwasa? Gusti. Inggih. Suwene sangang sasi 10 taun. Sangang sasi 10 dina. Kuwi mapan ana ing kandhutan. Hah? Bapa maringi patang werna, ibu maringi patang werna. Bapa maringi sarwa kasar, ibu maringi sarwa alus. Terus diparingi sukma mula terjah wujute menungsa. Lho, Bagong nek muni ngene iki engko apik banget. Mbok menawa. Nggih. Matur sembah nuwun. Werkudara arep takon apa? Tirta pawitra maning suci. Tirta pawitra maning suci seprene aku durung ngerti. Tegese apa? Tir. Tir. Tirta pawitra saka tembung tirta pawitra. Tir. Tir kuwi iso ireng dilelekke kijing. Mula wong urip ki aja nganti tumindak sing ireng, tegese tumindak sing ora prayoga. Iya. Ta. Tatanan uripmu aja nganti grusah-grusuh nggone nglakoni urip. Pa. Pasuryan kudu sing bagus, aja mung pasuryan tok. Ning tekan ati kudu bagus. Kuwi. Kuwi kuwi saka tembung wiguna tumraping sak padha-padha. Tra. Tra kuwi saka tembung trondol. Wong urip iki kulinane resik-resik. Aja dimudhawa. Tegese aja dawa pikire ning sing cendhak ning migunani. Iya. Tirta pawitra mamah ning. Maju terus. Nggone ngadepi urip. Maju ya karo madang barang. Heeh. Heeh. Aja nganti ana tembung ora, ning tembung heeh. Heeh iki tegese heeh. Heeh iki nek iya, heeh iki nek keplenek. Ya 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 ya. Maning ning ning pikire. Kudu duning yang sabarang tindak tanduk. Su, kuwi asu. Sing kirana. Kewan siji kuwi. Mergo nek kowe ngrasuk agama sing pungkasan aja nganti diampus karo siji. Asu loro wiyaga. Kudu dibasuh nganggo wedhi. Nek ora najis asli tenan. Iya. Ya gak ana daya ya wayange apa wae to, Gek. Goleke dayoh sing kira-kira angel engko le mbutulke lakon men do mumet sing neruske aku. Sopo sing arep teko? Lho. Kae kok ana sing ait-ait-ait. Sopo? Lho, ora pati duga malah kok pertapan kene ketekan buta cakil iki ana napa kae? Oh,
duwene aku harus winto karo Begawan Astra Jingga. Lah kok iki aku ketemu karo satria sing saben dina mateni karo aku. Ora tobat, tobat. Nendi ding ana satria kaya ngene iki aku ora trimake, aku ora trimake. Bocah-bocah iblis lanan padha sesekan. Sabar, sabar. Bengi iki Janaka karo Cakil tak damekke. Aja nganti padha regejekan. Buta Cikal, Cakil. Buta Cakil sing sabar woi ngatah bupo menemban kelilal ngomo buto menikok lo dawai pusoko Janaka Joko yang ngono Janaka apa tak gunanya wong congkrah pancen antara ini Janaka karo Cakil ki mujudake swijining filosofi apa tak sebabnya Buta Cakil ki mesti mati mergo watak angkoro ki mesti kalah karo watak becek ngono ini apa tak apa yo elek nek watak angkara iki tumuli sadar eling karo Purwodasina. Wis saiki ora usah sapa ngalas nyegati satriya-satriya. Sapa maniyo bara? Nyegati bakul-bakul. Ora usah nyegati satriya terus. Wae cilah. Ah jejer ngono kuwi ra damai. Eh aku dhewe-dhewe kisro kok iki. Arep ngopo iki? Koe acara menemban, kula suwun ngesuh atuh kok menemban. Sawise ora matane pun ngati ditancam wadon menemban. Ana apa bocah cakil kok kowe suwan nang pertapan Pring Sewu. Mungkin dotos ning kawuringan kula mriku. Kula nuwun sewu menemban. Kula menika bingung. Bingung perkara apa? Kula menika sampun padha sewijining tiyang pinter, tiyang ingkang pancen ngertos dhateng menapa kemawon nyatanipun boten saged ngaturaken menapa ing sampun kula aturaken dhateng menuhipun permenan. Kowe arep takon apa? Kula badhe nyuwun pesona teko permenan. Bapak kula, ibu kula menika sinten menapan? Wah, iki lakone cakil takon bapa iki. Fenomenal iki. Apa badanipun bapa lan ibu kula. Kula kepengin nyembah sungkem kaliyan bapa lan ibu kula penemban. Wonten paring dawuh menawi kula ana anak-anakipun dewa-dewa sinten menawi kula ana pun berita-berita sinten menawi kula ana pun beratus-ratus sinten menawi kula ana pun walus sinten menemban. Sabar, sabar ya. Santai, santai. Wah, eh angel tenan iki. Sik. Saat tenane kowe takon kaya ngono ki apa tak pikir. Iki sampun. Kula menika mireng kabar pilih wonten ing pertapan Pring Sewu ning wonten sedaya mereka ingkang ngampuh kaki kilo. Ibu menika pun Wanastra Jingga. Menika menika tepi-tepi saking wana tik, Brasala wana, Kamyaka wana ing Kendayana sedaya cakil kula kelembaken. Sesampun kula rapat cakil ning para cakil ing paguyuban cakil Indonesia menika. Tumuli kula rapat lajeng kula sami sarujuk bilih badhe padhos tiyang sepuh inggih menika bapa lan ibu kula. Menika sinten perbat? Menawi kula menembah saged ngendikaken tiyang sepuh kula, bapa lan ibu kula. Kula janji bincang boten badhe sapa wonten ing wana malih. Kula janji boten sapa wonten ing tlenging wana. Boten badhe cegat para satriya. Nanging samangke kula badhe ayo mongipun padhos betah lan ing sae-saenipun. Werkudara? Iya. Piye iki ngerti ora kowe? Bapakne mbone cakil iki sapa? Wah, aku dhewe ora ngerti. Janaka menawi sampun dipun percayi kemawon. Sabar, sabar. Menawa cakil kok pengen mateni wae lho. Mbok mateni radio sing ora ana hukume. Nggih. Sajaipun menika sampun mboten saged dipun ajengan. Kados pundi menawa paduka menawa saged ngendi anu tiyang sepuh kula menika sinten bapa kula menika sinten ibu kula menika sinten tapi menapa menawa saged ngaturaken adil menawa menika dados wijining pendhita ingkang mangertos ya sung gadah santri ingkang kathah sanget jebul pinanggihipun paduka menika sewijining pendhita ingkang ngayawara pendhita ingkang boten wonten nyatanipun ing kathahipun pendhita ingkang kondang kaluka kaluka ing kondang. Nah, nyata pun penjamin pun terus akan ketiakan pun budi tiang sepuh kulo. Tiang sepuh kulo mereka pun apa kamu?
kula limrah menapa Narendra, menapa Pendhita, menapa Aryaksa, menapa Sinrimawon. Kula nyuwun jawuh, Perman, kula nyuwun jawuh, hanya. Ngene ya, Cakil. Iki pertanyaanmu pancen angel. Lan ora sadenga wong iso jawab karo pitakonamu. Ih. Mula kowe tak dawuhi supaya ngenteni nang jabaning pertapan. Kowe ana? Ora ana dalah. Kowe iki takon jagane nang jaba pertapan malah lodalah. Ih. Engko sabubaring apa? Pasewakan pertapan iki aku nututi karo kowe tawene keterangan bapakmu sapa ibumu sapa mengko mendong para pamirsa iki Cakil iki jatine anake sapa mergo sebenarnya ya urung iso dibuktekke Cakil iki anake sapa wah nah ngaten sapa cedake lan sebab kok menemban kula nyuwun pamit mentane ya ngentos ning ayaban pertapan. Iya to sing ngentos sih sampeyan merman Astro cingane merman wae bawa kula meneh sinten ibu kula sinten. Ah wis aku radong ngomongamu. Matur semen wong nonton mewijan kula nyuwun pamit sampeyan mesingan nyusul. Koprok watu modar. Wis kono ge metu kono. Inggih wis saken dawuh nyuwun pamit. Madal Mas Ilham. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun iki nyuwun pamit. Nyuwun pamit. Bang, nyun pamit. Piye kae? Tatake gamelan kok ora nggo gamelan. Wala, nyun pamit badhe kula ajar Buta Cak. Kosek Janaka. Kosek aja kesusu. Aja kesusu. Ha iki gandeng mau aku ya kudu manekung saring Gusti. Piye to carane supaya aku ki ngerti bapakne Cakil kuwi sapa? Nek perlu aku arep munggah kayangan. Lho wis tak nehi trontong-trontong pepadang iki engko terus e. Ning saiso-iso Cakil mau konon mulai. Mergo nek ora tok kon mulai ora ana konflik. Sarampunging adegan iki. Yo ngestoke dawuh. Raden Sendang ki mangsa boronga. Ngestaken dawuh. Raden Janaka mangsa boronga. Inggih, ngestaken dawuh. Wah, cenek ta iki? Inggih. Ora ngerti le mlebu dadi abdiku kok dadi kowe metekut nang kono. Inggih, Premban. Kalau tidak ada sakti penjenengan bisa sok nyanyi ya udah bisa membuatkan nyenden ini aku gimbotan wah ya senimu hilang nak cara neng ngono inggi iya kabarnya sampai tau pengis tuh nipun saya bantal ku isi tak simpen udah. Kasih nah. Kenangan nah. Kenangan indah. Aja tak ilangke ya. Kae pokoke tondo tresnaku marang sliramu. Tinggi nah. Walaupun kita sekarang sudah tidak bisa berdekatan lagi. Tapi hatiku tetap untuk bokongmu. Inggi. Ah, semeh ora kaget aku mlaku mau aku liwat tak lirik-lirik kaya weruh wajah iki wis apal aku. Kaya rupane iki sak gulumu dawa banget dasmu cilik. Nang rumah wedok ampo kowe, gulune dawa banget sirahe cilik kaya pentolan korek. Inggi. Wis ngono ya? Yo. Yo bubar yo. Ya yo. Kok ora kok ya ayo. Monggo menemban kula dherekaken. Bubana kang padha sebah ingsun kondur jroning pertapan Purinerma.
Panembahan. Sebabian wau to. Kaya wau paripurna sabdaning Panembahan Astra Jingga Arjo kundur medhaton. Jleg. Saking dampar pertemanan regedeg. Katinon saking Mandrawa. Kaya gangsaran trandane. Terus tak. Bagaimana wae rasane. Wae ala tenan. Mulus rale lega aku. Udus. Malam yang sidik mau jual mahal. Biyen kita apa saiki kita apa? Hei kowe. Wonten Jawa. Tonile ditutup bae kae. Dameng donggo gojek. Tonile ditutup. Ayo sing dandan timbo cange dadi urung. Sampun. Sampun. Nggih metu. Adegane pindah timbo cange iki. Diseseke, seseke. Sesek, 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 eh main penonton lu kok ya terus Wahyu katentreman. Kanthi cariyos ingkang kapendhet lan ingkang kasuwun dening pemerintah desa-desa Sindoarjo mugi mahananana. Desa Sindoarjo desa ingkang tata titi tentrem. Gemah ripah Allah jinawi. Sindoarjo kumregah. Sanggaring pertamu kagung so putri kang winanting Sukurayu wonten kalodhangan menika atas nami pemerintah desa-desa Sindoarjo ugi ngaturaken agung panuwun ingkang tanpa pepindhan dhateng para-para ingkang sampun paring panyengkuyung ingkang kus pisan katur dumateng panjenenganipun Bapak Nuryadi SPD Ketua
DPRD Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta, Dr. Andarita Nurmastuti, MPD, anggota DPRD Provinsi DIY, Timbul Saptowo, Sarjana Teknik, anggota DPRD Kabupaten Sleman, LPMD BPD, Lansdoyo, Kader Pembangunan Desa, Desa Sindoarjo, ingkang ugangsal manajemen Cafe Brick, Soho Layar Sentuh, ingkang konem manajemen Dapur Warna, Kaping Pitu, Kingfish, Hatteri PT TDS, The Palace Apartemen, MKT Komputer, Kebun Naga Resto, Cengkir Resto, Warung Pecel Yu Gembrot, Toko Jago, Tema Kava, Edi Nugro, Marasini Cafe, Sate Klatak Pangestu, lan sedaya ingkang sampun kepareng paring panjenengkuyung. Ing wasana saking kula ing pilih wonten tunut tunggap anggen kula matur kula nyuwun lumuntring sih samudra pangasanti kapungkasi kanthi waosan tahmid sarangan. Alhamdulillah hirobil amin. Sugeng dalu so sugeng hamriksani. Paparing carios ringgit wacucal sedalu natas ing dalu menika. Kanthi lampan wahyu katentreman tining dalang Ki Seno Nugro. Sugeng dalu, sugeng hamriksani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Trisunyo Purnomo Sasi Kalimo Candolo Pate hulo lanang Awi kena mastu Purnomo Sidem. Awi kena mastu silat meripang jagat karono silat tondo kausi sanik bisono. Sono sinawung langlo besta masis tantun lambang budo. Sinantur tutur katilo tulot tulat merilap ting balat dio. Minur sitong upama pranis koro karono giotim yang jaman burwo. Binar ditameng lalot tomang ketika pasal aning gubito. Tan wonten nggih prambang matumpa-tumpa marma panggung panggung panggunggung sang murweng kota sebebyar dumadining wayang purwa para kaning kandhane narik nututing basa dongeng kuna ngemusu rasa nirasa ya karaos mula cari rohang rasa wani pruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma nilu kaca jarweh wis renakup cak ing carita lho becik wis gemelar
jroning pakliran yoga sejatin hamriksani pak dan dinggin purwo Suryo Condro Darum Yang Kartiko pinurbo kodrating kawoso sahari ratri hangi dari bawono perwetekeng duksino gilir gemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar kaya siram bun kaya jawabating kerembya dadyo padangi kutu-kutu walang atogo buron monom yang buron toyo dadyo berana antan bawi jalan padang terawang asunari sang bang rawi ingin arsa merbawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing hangrani bukir abang merengangah lamun kaeksi ayah dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang bang arko katon sembelak kenan kering abang esmu jenar kamper bawah nari sang bang basonto tanam do katon ijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuk ing gunung kenemelan gendanu kasir ing prabancono lenggan lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawas dangu sulahing kawula dasih den rasa ngupaya buga karep tegal sawai anglo selur tanpa pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul galukune anggiring raja kayane sawenana pirembagan samarawange sang mangarko saya dangu saya inggil katon sunare jagat pus katon melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sunare jagat kang samrebut yodo rebut tejo rebut kekuwung panandene tatan ana ing madani kekuwunging padusunaning karang kadempel ya ing klampis sireng punapa winastan karang kadempel karena ini meriku bumi subur hingga saken wahaken tanam tuwa woh-wohan polo kesimpar, polo kependem polo kemantung dadura jura harjaning projo pecangking mulu petuning bumi yang saka langkung kata pramila menastaran lampis sireng awit lengeng padukan wonton wit lampis hingga ulesipun jemeng dadaring padukan wonton wis modapur limasan sirap sepuh kanggo sirep randu senggon hingga musak umur kebio gedeng linabur gamping cendilo cendak nanging cek yang berunjuk karenan penggali ulati kelurah semar yayah pulan dadari sarun sari sak pari polai tansah nang semake ora saru malah sari dudo manang unung wujud tki noyon toko sarwong ewo hake yang jarari lanang mongko kopek yang wadon kok rerawisan juru diapunto prasonto tegese pamonging satu kangang gayo kautaman janggan semono santo tegese dadi bening wong kang gegulang topo broto sabar drono lilolan legowo wong boga sampir tegese jalmo kang wis kali saking panggudo pangrencana tangking go dening kanikmataning donya ana mung sarwa merdika lahir trusing batin bojo gati tegese juru pelados ingkang setya tuhu ing sesanggeman Ismoyo menunggu pengen dumadining si Ismoyo dinguni sangking esmu ning cahyo meninging gesang kira semar nindakan darmaning pamong awet ada dasar wibowo sentoso lan micaksono wibowo lire sabarang tindak ada dasar jujur lan mikolo hake sehari rat ringgeng denajab among mulyaning bongso luhuring projo sentoso lire tansa tegoing panggaling datan mangro tinggal ada dasar kandeling kapitayan mering pangwasaning Gusti Kang Karya jagat bijaksana liripana ing paningal limpating kawruh ngegungake pangaksama ada dasar adilan bebener prasaja lire sami tias-tias sing matuh sakparipola yamo mapan sakmadya witing klapa mung sak glugune datan kinarya karya ora nate anggunggung diri tansah mlet glagating swasana kang linaras kelawan kiblating cipta sengseming rasa gregeting karso lan babaring karyo milo datan longko lamun kilora semar nadian derajati ngaceplik menang sinebut sang pamong agung sinuyut dan dining poro kawulo sak duko karang kadembel turto cina ke dining sri nororoto awet sangking pari bawa sang pamong agung ngantus kenging binasa kemerek soko gigiri murup bunbunane datan kenging binidak pewayangane persasa diwa pengawak menungso
menungso kang umur dewa inggih sinebut pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap sinten ingkang cekatan lawan Ulah Semar ingkang lali dadi eling kang luput dadi bener kang cidro temah nalungso minto aksomo sarandunging badan Ulah Semar tetelo dadi perlambang sesulang bebudhen luhur mring para satri ingkang kaderekake pengawake bunder tur lemu tekesi wong kang duwe kegayuan kudu bunder tekate gedhe atine sarta mantep ciptane pasuryan jembar tekesi sabarang gayuan iku kudu sinartan jembar atine padhang polatane bingar rasane pamriya dimenura galap gangsul tumindake mripat rembes tekesi mulat sabarang aja sulap marang gebyaring lair nanging mulato marang jati ning lelakon asto tangan nuding asto ki wong gegem sung pepenget mring para satri ing kadherekake nengenake kautaman sumingkir saking Dursila pamriya dimen kalis ing sengsara uwal saka penandang lair trusing batin sikil cendhak tegese sabarang tumindak sing sarwa sareh aja ngaya mundhak gelis tuwa anut diwasaning kodrat kuwasaning Gusti kang karya jagat wau tonaliko semana Ulah Semar Badrana ya nedheng lenggah madaning pendhapi padukuhan longok-longok kaya tenggok tetengkuk kaya gumuk Lurah Badrana ya sinebo sanggaring para kawula sak padukuhan karang kadempel hander mlebar yaya samudra datan wetepi para dene katingal didhem jinemadaning pepanggihan padukuhan ing karang kadempel sampeyan kaperbawan wingit pimbaning Lurah Semar Badranaya nalika semanten dadak sawanipun ingkang putra ketiga Lurah Nala Garing tuwin panenggak Lurah Petruk Wragil Lurah Bagong riwaca wonten sawanipun ingkang putra Tatya Gurawalan inggalih Lurah Semar Badranaya parandiring mangke dereng kepareng ngamedhar pangandikan anyarengi suara gamelan gedhok-gedhok piyok kang tanpa gendhing. Kinarya pratandha bilih Lurah Semar Badrana arsa medhara pangandikan. Dadya kumangru jeneng pangandika, Ki Lurah Bojogati ing dereng kababaring lisan. Koten prayetno sumuriris eko balik thank you.
sasangka. Wayahnya lagi lumaras mangrengke lareng puri yaktiyono Sermandoyo Mandoyo Sekareng Keswo Jaladri Kapitan yang Surya Dening Wangkawa Handra Sumembur Sangking Saliro Resang sekareng nalendra lela lela Resang sekareng nalendra sukmeng nolo Rum Setyo Asmara Dewa Dewataning Sukmeng Nolo Salira Madibya Dibya Sang Nata Ngandika Alon Gugek-gugek satu lito mel anakku sing tak tersenani anak anung Hanindita bocah mursid iso mikul dur mendem jeru karo wong tuwa aja kandhek ing pangucap nanging ngababaro dadi pakarti nolo gareng slamet nggon musowan ngersaning bapak tole Tan sahbi nanganing kawi dadan niring sambi kalau suwani pun ingkang putra Rama kebareng kula ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang abdi pun nolo garing kunjuk ngersa paduka Kanjeng Rama Semar semban kula ndak tampa gawe gedene ati ning wong tuwa ora liwat pengestu ning wong tuwa tampan ana nolo garing kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Kanjeng Rama Pangestu paduka amawahana kabagyaning gesang kula gawe bombong ati ning wong tuwa prayogakno nggon mulungguh sampun boten kirang prayogi Rama Petro padha slamet sak praptamu panakawan Petro anakku
panenggak tansah pinaringaning kawidadan, Pak. Bekti kula kunjung ngersanipun Bapak. Iya tak tampa pangestu ning Bapak tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Ora liwat prayu gak nunggon mulunggo. Sampun boten kirang prayogya nggih kula ngabian tulung ngersanipun Bapak. Anakku sing bagus dhewe. Anakku sing iso njunjung derajating wong tuwa. Bagong padha kandir harjo sak praptamu. Bagong selamat Semar. Ora ngajar kancane do pakpek-pakpek kok kowe kok Semar. Pangestunipun Bapak Wilujeng nering sambikala suwan kula tebih saking rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kaunjuk Bapak. Iya Bagong tak tampa pangestune Bapak tampan ana tole. Kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Amawana kabagyaning gesang kula, Pak. Iya syukur, syukur. Hah. Gawe bombong atining wong tuwa. Dene ora mingkuh kelawan dawing wong tuwa. Titik kelungguhan iki anak-anakku tak timbali supaya sowan ning Karang Kadempel. Dina samengko wis mlumpuk. Aja kaget atimu dene sak gedhagan iki Bapak kok nglumpukke sangganing para kawula sak padukuhan Karang Kadempel. Mila ndadosaken kaget raos sing manah kula, Pak. Kersane Bapak niku napa? Bapak niku gadah damel pripun? Menawi kepareng kepedaring kathah dhateng yang putra Panala Garing kepareng kula nyadhong dawuh lan Bapak menika ndi sedya menapa? Kok benten ngelaradat ingkang sampun sedaya para masyarakat padukuhan Karang Kadempel dipun klempakaken wonten ing bale padukuhan menika kersanipun Bapak kados pundi? Menawi dipun keparengaken ingkang putra Petruk nyadhong dawuh, Pak. Enten napa? Bapak nggadahi kersa napa? Kok anak-anak ditimbali sowan beda kalau adat sabene? Monggo adat sabene iku bapakne duwe niat napa-napa niku ora tau taren karo anak-anak, ngerti-ngerti wis dadi anak-anak mingkari weruh. Ning kok ora kaya sagedhagan menika, Bapak kok nglumpukke anak-anak niku kersane napa? Kepareng ambabaro ingkang sejati ingkang putra Petruk nedya nganglungaken jangga, nelingaken karna mastuti sabdo tama pengantaripun Bapak Semar. Semanten ugi ingkang putra Ragil, Bapak. Kemarin kula nggih nyadhong dawuh kagiyat raos sing manah kula dene Bapak nglempakaken para masyarakat semanten kathahipun tanpa konsumsi babar blas. Iya. Kancane omong ape-ape kok kuwi mesti geseh lho, Gong. Menika kersanipun Bapak kados pundi menapa badhe damel kelaparan menapa? Kemarang ingkang abdi pun utawa putra pun Bagong nyadhong dawuh timbalanipun Bapak Semar. Menawi Bapak Semar gadah niat sedo dinten menika, Gong, ra. Menapa Bapak niku ajeng pamit kalian masyarakat, menika ulanturi paring dawuh ingkang tetela kula nedya nglumahaken asta. Anyen nyuwun ngersanipun Bapak derek bali dipun paringi pinten kemawon kula namung derek. Nek wong nyadhong timbalan iki nganglungake jangga nilingake karna. Kata-katane aja padha, Tru. Wong iki nek iso ki duwe ide dhewe-dhewe. Kowe nganglungke jangga nilingake karna, aku nglumahaken asta nyuwun peparing dhateng sampun Bapak. Mugi parang ambabaran ingkang sejati ingkang putra pun Bagong nedya sak biyantu dhateng boten repotipun Bapak Semar. Menawi Bapak Semar saestu gadah niat ingkang ginebeng wonten teneng ing penggalih sinengker wonten ing penggalih paduka Bapak. Kepareng ambabaran ingkang sejati sengking purwa madya lan wasana. Kula nedya anelingaken karna anglumahaken asta Barataya ngemis meneh. Mugi parenga Bapak paring dawuh, Bapak. Andra ingkang kosike ora ngawur. Sing suluk men dalange wae. Monggo Bapak kula aturi paring pangandikan.
Nek ngrungokke tembunge Bagong iki, nek wong ora kulino mesti gampang nesu, gampang emosi. Ning gandheng bapak iki wis kulino, tembungmu mau malah nglipur atine bapak. Kene-kene rada maju. Aku tak kandha karo anak-anakku katelune pisan. Nala gareng Petruk apa dene kowe Bagong? Andra ingkang puspita rum kasiring samirana mri Sekar gadung oh ngas gandanya Oh, maweh raras renaning driya kandhani aja to kaget ya tole nek to anggap sepele pancen sepele ning tumrap wong tuwa kaya aku olah rasa kuwi kudu didhisikake tegesipun pripun bapak paring pangandikan mekaten tegesipun pripun bapak paring pangandikan mekaten wong tuwa kaya aku ki dikulinake ngonceki marang sasmita mbuh sasmita metu dalan sing kepiye ning tumrap Semar pendak-pendak ana kahanan ingkang ora sak baene mbuh ingkang magepokan kelawan donya ingkang magepokan kelawan uripe Semar dhewe lan ingkang magepokan kelawan kahanan kiwa tengenku mau mesti tak pikir lah ingkang arep tak kandhakake iki olah sasmita ya kuwi sasmita ingkang wis ndak tampa metu marganing pasumenan. Walah. Nglumpukke masyarakat semenake kok ming rembug impen to, Pak. Impen menika rak kembangipun tiang tilem, tawi tiang nindra utawi tiang sare. Tiang menika menawi boten ngimpi, menika malah justru leturu niku angler. Ha kok ping perkara impen kok dadak menyita waktu kula. Lek kula urip ning alam Padang dadak sowan kersaning bapak ming perkara ngrembug babakan pasumpenan. Ning tumrap kula ya wigati lho Pak, bapak nyumpena napa kok semune bapak li menggalih sanget-sanget. Gong, bapak ki ming ngrembug impen. Ngimpi apa ya, Pak? Engko tak tilene ning 1001 malam. Andelora kowe. Apa-apa kok dijleki nggon buku terus dituku dengkulmu mlocot kaya ngono kuwi ora entuk laranganing negara aku ora tau tuku lho Tru aku ki mung titip padha wae titip karo tuku ki yo senengane kok kowe iki dilaren tok kok kaya ngono kuwi mulo kowe iki keluargamu murat-marit duitmu ora tok keke bojomu mung tok penting kene dhewe kaya ngono kuwi kok sikik aja doting celebung nek kowe nganggep impen kuwi kembanging wong turu impen ku ora tau mbok gagas ora popo
Mula aku ngandhake wong tuwa kuwi olah rasa, olah sasmita kuwi mesti padha dipetung. Lah, gandeng bapakmu ki piranganing wong tuwa, mula pendak-pendak ana apa-apa ingkang dak lakoni kuwi tak jumbuhake karo kahanan. Tak onceki, iki mengko arepe ana apa? Iki mengko kedadeane kepiye kuwi? Tak gathuk-gathukke mula wong Jawa kuwi ora luput karo tembung otak-atik gathuk. Perkara luput ya wis ora apa-apa, ning nek bener mbok menawa lagi kepeneran. Oh nggih. Nah terus kula tak nyuwun mriksa bapak niku ngimpi napa? Impen ku ki klebu impen sing ana maknane. Impen kok wonten maknanipun? Garing tuwa dhewe ora tau sinau. Sing jeneng impen ki Titiyoni Gandayani Puspa Tajem utawa Kacitra Kasudarsana Kadara Dasih. Kuwi saben wong wis padha ngerti. Impen Titiyoni utawa Kacitra kuwi wancine jam 09.00 nganti tekan jam 12.00 bengi. Kuwi ora wong ngimpi ning wong ketonto. Upamane kaya wong sing duwe pepinginan ning durung iso klakon nganti kegawa ketonto jroning turu. Kuwi jenenge Impen Titiyoni. Oh. Kaya ngono kuwi kaya truk sajake. Titiyoni ketonto, Gong. Wah. Mulane aku tau turu digrujuk banyu bojoku. Mergane aku nyebut jeneng Sumini. Merga aku seneng rodheke ra kelakon nek truk dadi kegawa ngimpi. Ha iya kuwi. Kuwi jenenge Titiyoni ya, Pak, Titiyoni. Pepinginan sing ora kelakon iki biasane sok kegawa. Ngono. Heeh, tenan ya. Kok tau siji digrujuk banyu, loro ditapuk sandal cangkemku. Ha iya. Aku kedaran karo sinden jenenge Orisa, wo. Saiki wis ora metenge, Tru. Ana wong. Ya. Ya wis ben. Kuwi Titiyoni. Lah Gandayani iki impen jam 12 nganti jam 2. Kuwi impene wong turu tegese wong turu ki nek ora ngimpi jam 12 tekanin jam 2. Kuwi tegese wong mau wis nglakoni mati suri. Lho iki lho ngelmu cethek ning jero. Ha iya, ayo dikethok. Mati suri, Pak, mati suri. Lah, impen sing eneng maknane kuwi jam 2 nganti tekan jam 4 utawa gagat bangun esuk. Ujaring piyai Jawa, ujaring piyai sepuh. Wong sing seneng olah sasmita impen sing kaya ngono kuwi eneng maknane. Ning maknane kosok balen. Maknane kosok balen. Oke sing ngandhake, nek ngimpi omahe kobong kuwi bakal entuk rejeki sing akeh. Nek ngimpi omahe woh ketekan wong akeh, kuwi mesti bakal upama percaya mesti bakal nandang dugita. Luwe-luwe wong mimpi dadi manten. Jarene lho, kuwi cepak patine. Wong ngimpi ngitung duit kuwi bakal lara utawa kenggonan penyakit. Ning yen ngimpi mati kuwi tegese dawa umure, ngono kuwi sok diwolak-walik. Lah bapak ngimpi napa? Bapak ngimpi napa kula tak takon. Bapak ngimpi dadi manten to, Pak? Hah to? Ayo ngaku wae. Mula saiki kelompoke anak-anak iki cepat-cepat bapak arep ngekeki warisan. Gong wak jejeli tangan cangkemmu lho. Tak sokot. Kuwi mesti ngeyel kowe ora. Karo bapak kalau mentolo men muni ngono lho kowe. Mengpi apa ya, Pak? Aku ki ngimpi kok ora kenyono-nyono. Lah kok aku kerawuhan widodari. Ah, kena rabi meneh kowe. Kusike to, Gong, kusike. Heeh, kowe mesti seneng karo widodari. Bapak kok seneng karo widodari iki, bapak ki nuwun sewu. Yuswane wis semono. Kayak widodari ki ayu-ayu kok. Mongko widodari mau nggawa wujuding kembang tukul saka kayuwangan bajur ditandur eneng pelataran karang kadempel. Lah kok dadi ora kanthi kanyono-nyono. Kembang iki ditandur widodari mau tumuli kaya wujud cahya ingkang mubiar padhang ana ing karang kadempel.
nganti dadi hujating kang padha weruh wekasan akeh para nalindra nalindra kang padha tekan karang kadempel klebu dara-daramu Pandhawa ya kepengin ngempek marang kamukten cahya ingkang tukul saka kembang ingkang tinancepake ning pelataraning padusunan karang kadempel. Dole mongko miturut petungane bapakmu iki dudu sasmita sing elek. Iki dudu sasmita sing ora prayoga. Ning iki sasmita sing apik, sasmita sing becik. Ketitik sakwise aku ngimpi kaya mengkono mau, aku uga entuk sasmita. Sasmita napa, Pak? Yen to dewa bakal matedhake kanugrahan. Wondene kanugrahan mau ora ana liya, ingkang kudu nampa ya mung bapakmu Semar. Waduh. Wahyu napa pripun? Iya, weh langgeleleng. Wahyu bakal tumedak mrene kok. Wah, jan lanang apa wedok? Lho kok sih. Ngawur banget aku kok. Wahyu. Wahyu iki lanang apa wedok aku takon? Wahyu iki kanugrahan. Wo, Wahyu bojone Nugroho. Udu. Wahyu kanugrahan iki tegese kae lho wis tau urung crita Wahyu Cakraningrat. Urung aku. Oh. Sing ngertane Wahyu Cakra Suharto. Kuwi bakul sandangan. Ta Wahyu Widayat. Ngerti rung? Urung aku. Nek Pak Widayat pemain ketoprak ngerti aku. Gawe Pak Widayat sing judulnya Bu Marsida kae to, udu kuwi. Terus Wahyu Makutarama. Blangkon. Blangkon dengkulmu mlocot kuwi. Kok iso blangkon? Makutha ya apa? Makutha kuwi ageman ning sirah. Rama bapak. Agemane bapak ning sirah ya apa? Blangkon. Ning kudu Wahyu Blangkon. Wahyu Makutarama Hasto Broto ngono kae. Bapak ki arep entuk Wahyu model kaya ngono kuwi ning dayane apa, kekuatane apa bapak ora urung ngerti. Ngono to Pak critane. Iya, Petruk anakku sing gagah tur sing pinter dhewe ya mengko kowe. Matur suwun, Pak. Lah terus salajengipun Wahyu mau bakal tumedhak ning Karang Kadempel dayani sakaing para raja Nerpati. Ingkang katak derekake ning syarate kok abot. Syarate napa, Pak? Syarat sing kudu tak lakoni, aku kudu nglumpukke pusaka telu cacahe. Mongko pusaka mau ora pusaka bain-bain. Pusaka pepethinganing jagat ingkang kudu rawuh ning Karang Kadempel. Yen ora iso nglumpukke pusaka telu mau ya ora bakal impen mau kababar dadi kasunyatan ponokawan. Ratune Ratu Tama Pati Pati Linuhe Pranayaka Tiasra Harjo Panegare Becik Becik Parandene Tandadi Taliaseng kala bendu malah bangkit mangkinan dotro rupito kang reribeti sidemadaning pendaping paduka orang karang karang dempel nalika semanten sampun midhangetaken mandyanipun iki Lurah Semar Badranaya tinampi sanggyaning para warga sapadukan karang kadempel dadosaken tintrim mandyaning padukan karang kadempel tambuh tambuh ingkang den penggalih sanggyaning para kawula wonten ingkang amitang-mitang pangandikaning kula Lurah Semar Badranaya wonten ingkang digadahi pengajab mugi gegayuhanipun kula Lurah Semar kasembadan dadosaken tintrim madaning padukuhan Karang Kadempel nalika semanten Lurah Semar Badranaya kemawon datan mubah datan musik kasaru geger Jawi apa to kang dadi dalunane ora ana kawula ingkang merengkang saking pranataning padukuhan Kejawi namung rawuhipun lancur-lancur Pandhawa nenggih putra-putra para Pandhawa satring Dresna geni Bambang Wisanggeni sumawon Bambang Antasena Raden Gatotkaca Raden Abimanyu miwah Raden Hanantaraja dumrajak tanpa larapan kaya kaget kang samya mulat.
mendalon toto trapsilan niro. Ngajamaken astani lokale astani lokale pisan yen ngandika magawe pranto.